Padha opine ndi nek. Lah iya wong bodoh nek kaya ndek biyen ya Pak Ruwet ya. Yo. Dek kae wis bancaan ora sida, aku jek eling sak Yo yo yo. eling. Bancaan bengi ya nek terus gak sida ya. Aneh, sesuk neh lenger. Mbak, iki tak kon milih dek entek wis. Iki wis kene papane. Nek enak ya wis. Sithik-sithik aja kene. Nggo iki. Oke guys, pasare lagi enek wong. Nek aku ning nggon. Ndak tak dari. Besok nek gak sida bodo dodol sore. Cuma aku sore masak aku sesuk besar omah. Walah omahmu rong resi aku wis kok. Kok dodol lah. Nek kasih cilik ndi, Mbak? Badanku kok bocah semprol kok. Dobol aku nek rondan anu diboke wong bluro. Ora nek wong dodol. Ku delok cuk wedhus kae. Ora nek dodol ya wis aku dhewe engko sore. Ora dodol kok. Heh? Apa kerja apa? Besok. Kok dolan ora dodol. Wis prei wonge ngomong ning HP kok sore. Ya nek mulai Senin wis kok dodol. Yo. Kok dodol? Betul. Kita koyo Mas Suji nang ndi, Pak? Nek sampean kan kok ora gak. Roh. Tak gawa kontake yang wantan kamu. Iya sida ora iki bene ora yo wis ayo pulang. Betul. Betul. Karae papane perang Yo, kok kan dia gas. Habis Ya, kayak kan dia sore nggawa tak cumelok kok jiko gas siji menang enggak ya, aku gak krungu blas yo tenan. Aku tak share ning HP langsung. Oh, bojone gorong ra ono to, Gun. Alhamdulillah. Ngomong dia kan cari tahu yo betul. Aku gak gawe. ya iki lah ya Wis gak enak, Nduk. Sana ya gelo sih kana 10. 10, 20, 30, 40. Karek manuk. Ya enak njelo iki kon 30, 40 ya, Mbak. 42. Hah? Kita mau siji ae. Hah? Ki sak pinten, Mbak? Setengah. Enggak jagungnya 5.000, Mbak. Setengah, Mbak. Setengah. Siji apa loro? Aku siji apa loro? Jagungnya pinten, Mas? Mangan. Telamek karek 1 kilo paling Mbak elek-elek tak gawani. Sing rame bakul iwak, Mbak. Dino nek mbok kae 3. Biasane 4 ta, Den. Ya. Wis. Kira enak bener. Ora enek malah nemen aku roh kowe. Tanggo pelas dino. Biasanya ora tombo. Yo taek piye le, nggawa terus kok. Alah jag telo wis karek. Lho, nang kene le, wong wis ora enek sing ngelesi yo aku tok. Makasih, Mbak. Engko nek ana wong takok dodol ngono ritari. Tomati sak prapat piro? Dodol aku. Ora enek telo kok. Dodol tuku tomat seprapat. Lah wis duwe 1/2 kilo nggo apa pene? Wis mateng apa manukku. Budal gasik kono lho jibudal. Alah bunteli sego jagung apa nayo dianting. Kosek Mbak, kosek. Setengah. Iya. Wong bunteli sego jagung 5 kilo kok sok.
Aku apa njuk tulung sapa ya? Mbak jaketan, delok wedhusku dono. Iki lho tak lebokne. Makasih. Piye leh jane sida bodo sok apan sing bener. Bakul nek uteke kopior ki donan aku kok bingung. Engko anek sidang perkedes ora ya? Ngarep TV ae kae pokoke. Lah lak gak bunteri sego jak. Kok sidange lho. Mal wis rasa ngoceh. Ayo setengah kilo mal. Ya koyo ndek ngene ya Mbah ya. Cilik-cilik ya. Regane naik lho iki. Piro setengah? 15.000. Ndenge 12 Ndek iki mbok rego piro? Iki dak lho. Campur. Lah sing ngarani campur sapa malah nemen. Maknya. Masa saulan ya kuru. Mbah Yah ora masalah kuru, ora iso turu aku mikir. Iki piro, Mang? Iki piro? 9.000, Mang. Turune angel. 9 ambekane setengah. Sesuk ijek enek wong apa ora ya? 6.000 itu 15. Ora enek kowe pe turu dhewe. Sesuk pas 20.000. Iki Urung enek sidang ora. Takon Hajah. Ndek biyen kowe eling apa ora? Le. Takon Hajah Sum. Ndek biyen kowe eling. Wis bar bancaan ora sida bodo. Ya wis, berarti kowe netes. Wis telung bodo saiki kok. Wis bancaan kar, tapi gak sida iki jere. Naik, lombok naik. Mal, ayo mal. Kuwi seprapat. Lah ketemu nang hotel lo bayar. mundak ya piye mundak. Mundak gak didol mundak ya bahaya. Sida melok klengerne. Klenger ya turun nang bayang. Kuwi jenenge ora wong klenger ki wong pe. Ya. Iya. Wis asik ta, Mak? Klopo tek sak danceng iki piro? Lah iya padha sama. Mbak, klopone Mbah Saridin sak dancet piro iki? Isine loro-loro lah ya. Piye Mbah sak dancet? Walah, apik ya. Sing loro ngerti ya? Ya lho kuwi ditinggal sing apik regane padha-padha ngono lho, Mbak. Kok tak ora pecan. Batro. Kae gudi kae. Iya. Beda kae. Ayo ayo. Ya aku kan karo tak pek kabeh. Iya le Mbak iki kacek sak pira ndang diwana. Pacek kabeh. Iki didol neh bakul iki. Piro 8.000. Wis ora salah. Yo wis ayo. Hah? Apa njaluk iki lho wonge rene. Tomate sak kilo pira, Yem? Tomat. 16.000. Berarti pira 8 ya setengah. Iya. Iki nurung kilo kok piye? Anu sak kilo paling. Kilo 6. Aku setengah kilo ae, Cik. Ndek iki kok ijek leh 12 moneh kok langsung ae. Kecil-kecil pinten berapa kecil-kecil. Iki Bu sih 10 Anu. iki lho Bu kula merapati. Anak janur ki gak nggih. Kalau 5.000 ndang golek engko dikon gawekno wong nek pengen. Piro mak iki seprapat Brambang? Apa? Iki sing iki pinten? Niki 9.000. Ya sing iki. Niki 10 mur kula merapati campur 9.000 Mbak Sari 10. Wis iki. 10.000. Iki seprapat piro? Iki seprapat 9.000 le. 9.000. Seprapat. Aku dele ra payu-payu rong to. Lah marai bakul dele yakne ngantuk e. Yo ora yane ngantuk. Mbah Ges kowe yane ra mulih lho mak apa? Kuwi nang jagung. Jagung iki mas sapa, Pak? Piro lek sak kilo? Kok ora 10 20 misan ndang bar?
Lemu-lemu. Wis, Mbak, aku tomatku ndi? Brambangku ndi? Berapa sih 10.000 kok sing sama? Alah sing sak keneke madya iki ae. DF biasanya kurang berapa? Kasih kira. Lho, aku kuwi bawange sapa? Mama Ika. Aku brambang sing mbok demek seprapat. Bakul kacang rong teko sedelok kas. Ora sida bodo sesuk ya bar sesuk. Eling telung bodo saiki ya, Mbak. Wis bancaan sik gak sida bodo sesuk jereke ya wis. Dek kae tau. Wis Dek ayo Dek, wis aman nih. Piro? Ame tangan kene. Sesuk. Untuk pemisah jane Aku piye? Maknya official. Nyoh, sesuke tak kei kurang aku ora nggo dhuwit ora kulaan. Wis dadi gorene. Duh, bakul lampu. Lampu apa, Pak? Sing diserang rame bakul klopo, guys. Iya, wong ki nggo apa ae kok. aku gawe opor. Aku gak ngopor bodo iki ape cari-cari adal. Mentok. Cocok. Berapa? Lele setengah. Oke guys, pasare rame nih ra kaprah iki mergae. Oke, rame tenanan iki. Bakul apa ae muah penuh pokoke. Mbah sida bodo sesuk babar sesuk ra ro sing penting andang blonjo. Oke, bala ndak ditung sih. Oke, nyusui. Oke pemirsa. Mbah las gaku jagung tak gadah apa ketumbu. Oke guys, tak cukupi semenae konten dino iki yo. Nek kulakane pasar. Memang make kulakane pasar mulai ya. Anu, iki dilanjut goreng-goreng. Pasare rame guys, wis rondokan, tapi mbok bodone iki soapan akeh wong padha bingung. Sing penting yo soapan. Unang menek persiapan. Oke. Nek bodone kapan wong mak yo jek dodol kok. Nek bodo sesuk ya prei, nek ora sesuk ya tetep dodol. Nah, manut Menteri Agama. Manut Menteri Agama. Oke ya, wis ngono ae, tak cukupi semene, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di konten kejualan nanti. Oke, bolo, wassalam.